Nomor lagi bapak ngajak inang kami bapak pengirim salam ibu Siti Rasiti bilang kami tuan rumah dewe bincang ke pagi balik ngajak sini ajak mas tak kiri sini bisa dipungkir kada padu bisa dipungpang malam ini wisbang gumlara di alam lagi pula kudus pikir ning segala tindakan aku bapak hajat bapak pengirim ibu Siti ning segala tindak lakukan dibilang hati-hati si ngawas lakukan paling dengan kenal iring-iring mangkali rumikan di bumi langgar mabobajangan kiri sing ora bisa dipungkiri kadar bisa dipungpang tulis waris bagja diri ditulis gawanin janji datang digawa minggat mana miris waktu ini sapa sudi tipak diri ning sapa sunyang sangat raga sambat di bapak wana jatang paling iman bapak pairin ibu Siti minangkane ibu tuan rumah dewe bapak pairin minangkane bapak tuan rumah mimi aja sini kedik serang aja di masa keding mama itu selikat mimi itu selikat najan ragane paang galing batin masih barengan mimi itu selikat mama itu selikat sarang bos dula sampungan di Selawase ini sarwati kedik sing bos Tanggerang dewe kanturnya panitia gajah tak jalani bayar Selawase sarang bapak wae salwae kedik jalali saking wanakaya sarang mama imai kedik mama raksa buni wanakaya api bilang sampulali Selawase mama raksa bumi wanakaya sambat ring bapak pairi minangkan tuan rumah ibu Siti kediknya nyapigel tuan rumah ngajerit baratan langit ngajak baratan jaget sambat mama itu selekan takdir bisa dipungkiri kadar bisa dipumpan mimi itu sedekan saya iman saya mama itu sedekan saya sampai tadi bapak pairin minangkan tuan rumah dengan ibu Siti minya grosinya kedik aja di mas ajalan di Selawase sambate ngabalasasi sama marang sabuni rangkanya kedik takdir bisa dipungkir kadar bisa dipumpang mimi ais mama ais bos kentil mimi ais mama ais bos kentil sarang bapak ngaji-ngaji dek mimi aji masnya kedik neng di sana hari
Sambatining bapak pagiring dinangkan tuan rumah ibu Siti Rasiti yang kedik ni ngajar sini agak di masih kedik najam ragene pandan ning bati masih banyak bos bulan minister bati bos Tanggerang sempurna di Tangkurnya panitia ngajak bebek Umi Ijar paling eman Umi Ijar paling sayang ngaturan kita turki suhun Umi Ijar laan bapak kue salwai keding wanak kaja mama imai keding api bilang aja lali bayar selawas yang ametus lek kami netus lek kai keding seganya ngaturan kematuri kesubuhun sampun ali selawas sebab para jininya jemas nian neng bisa serang ali mini ais mama ais minangkane bos pentil dede Bapak Pairin, Ibu Siti, Nok Meliawati, minangkan Mas pengantin Mas Winsa Dewek sereng Apedilan, minangkan saking situ patok, calon tuan rumah Dewek, Apedilan saking situ patok. Serang bapak tuane salwa nok nuna keding nok nuna saking bonga saking emane wong seduluran kang kaji coki nok nuna sing de bonga kang kaji coki sing kayu dawa wong wana kaya dewe Noktina sing duwe putra sulung serang kang mata maai keding boso sakota Kang Rudin wong Cibrengkong sing ngananing batang dewe yen awan dadi bayangan yen bengi bapak tuane sawah dadi impian yen awan kebayang-bayang yen bengi ngimpi api jilan wong situ patok nok nuna dewek wong bongas dewek aduh bapak tuane sawah kakak dicoki kalau mati Tuane sawah minangkane saking Wanajaya den sareng kang kaji coki sing duwe kayu dawa noktina sing duwe putra sulung mimi ajak parini sing duwe nokcin sewong taman sari lelea dewe mama ros wong babakan jaya sareng nok nuna sing duwe bongas dewek nok nuna takdir sing ora bisa dipungkir mimi nangis mama nangis bos pentil debek mama itu selekan mimi itu selekan ajan ali bos tulasang Sarwati bos Tanggerang Tangkurya panitia ngajak dewek saumur masih kelingan Umi Ijar sing
paling eman sang pangajian dini ngaji neng sama Arya ting sang pelari salabase sesepuan karya menolong mata bunga nang sekecap bisa ngucap Bapak Pairin Ibu Siti tuan rumah Bapak Pairin Bapak tuan rumah Ibu Siti Ibu tuan rumah ngejelit matang nangit ngejelit matang Tang robani lang do alang dudung Raka Ari Telaga Banjaran ku masih tepi apa sampun caket raka. Aduh kata sesiayi ya Telaga Banjaran ku ya sampun caket. Niki kula melampah saking Buyut Jemirah nuju Telaga Banjaran. Ya rupane sih ya sampun caket niku ngidul-ngidul ngulon parane. Iya enak siliren dingin raka ning lebay grembel tengriku sing kathah wiwitan lontar siwalan deres. Oh ya mangga yuk kula liren sing kathah wiwitan lontar wiwitan legen alias gumuk siwalan deres. Iya liren dingin ning kono ning gumuk-gumuk siwalan deres sadurunge dugi maring Telaga Banjaran yang kula niki melampai kiyongonan muter ngulati dalan kang enak iki ngalor tolingulon iki singga mampir ning gumuk kang namine siwalan deres. Nggih kang kata wiwitan lontar wiwitan legen tiang nyebut iku siwalan deres. Nggih boten pamandaripun. Oh ya iya. Ya lontar legen ku ya siwalan deres ngunen. Yo iren ono gumuk. Oh ya ono nak umaya. Nek lak dunia kene anu yang ayo berimbaban-babanan ini ndalan mendalang donak gawe ya liwat mana yang itu lempeng parok yang bleter yang mele iya lewat yang itu ngulon yang nan bleter dadi mlakune muter dadi rada tebi mulati dalan kang enak ayo mampir ning kono ning siwalan deres mangga rai kula balik ngobrol bab agama kula iki tak mulet maring panjenengan kang paham Gusti Allah iku sifat wajib iku ya pertama iku ya wujud kita bakom kalapatul lil kawadisi kiamuhu binafsi wahdan ya kudrot rodat ilmu hayat lan seterusnya jari mau ikapaman mesti siku nganggo memperkuat iman, memperkuat ketauhidan, keimanan ketauhidan itu ya kudu akeh ngeling-eling kudu memahami sifat kang wajib kang jumlah kali dasar. Dileres mekaten raka sifat wajib kang kali dasar kedah kula paham.
dudu sekedar weruh tapi den pahamilan den amalaken maring prilaku. Iki kang namanya wujud iku ya si kakang baya masih durung paham. Iku wujud iku primen. Sementara Gusti Allah iku yang boten ketinggaling sapa bae. Sanajan nabi ya ora bisa ningal date Gusti Allah. Iku kados pundi rek. Gusti Allah iku yang boten ketinggal date. Sapa bae ora bisa deningal date. Kang bisa ketinggal iku ya makhluk ya sosok. Sebab Gusti Allah iku ya dudu sosok. Gusti Allah iku dat kang asmane Allah. Iya iku beda karo ciptaane. Kang bisa den tinggal wujudin jergenek iku ya makhluk. Iku ya sosok. Gusti Allah iku ya bisane den rasakaken kehadirane. Gusti Allah iku wujud kang den tingal iku ya sifate ya asmane ya apale kang ananing makhluk ning alam semesta sekabeh. Oh kados mekaten bae. Niku wonten dalile mboten? Iya ana dalile. Gusti Allah iku ora bisa den lihat karo penglihatan, bisane den rasakaken wonten dalile. Kang setunggal iki ning Al-Qur'an surat Al-An'am ayat 103. Gusti Allah ngandika mekaten. Dia tidak dapat dicapai dengan penglihatan mata, sedangkan dia dapat melihat segala penglihatan. Dan dialah maha halus lagi maha mengetahui. La tudrikul absyaru wa huwa yudrikul absyara wa huwa latiful khabir. La tudrikul absyaru, selamanya mata tidak akan mampu menjangkau zat Allah. Kaya mengkonon tolining surat ning Al-Qur'an surat Al-Arab ayat 143 kisah Nabi Musa alaihissalam. Lihatlah gunung itu. Jika ia tetap di tempatnya, maka kamu melihatnya. Ternyata Nabi Musa itu ya pingsan deleng gunungnya hancur lebur berantakan. Tuli kaping 3 wonten teng Quran surat Asy-Syura ayat 11. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengan dia. Dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Kaya mengkonon. Terus ana yaning hadis Nabi. Riwayat Muslim lan riwayat Bukhari. Kados mekaten ayi. Jadi Gusti Allah iku ketingal iku ya kudu den rasakaken. Wujud kudu den rasakaken. Kang bisa ketingal iku ya sifate. Ya apale, ya asmane, kang wonten asmaul husna. Leres mekaten raka. Ayo merono mlampah bari nuju ning tempat siwalan deres. Nggih, ya mengko sekedap mali rayi. Kok gampang melampah nuju ning siwalan deres. Laku masih janji pasti itu mereka mama itu sika pula harus sampai kapan umi ijar masih kelingan waktu janji
Ibu Siti Lostarang dadi kenang sumpah janji ulane madu janji nente nabi lasana tenda biru lasana di kenangan kamurdi waktu pulang nyamanan karo api bilang tenda biru lasana sing dadi saksi bapak tuane salah selawasi ulah ora bakalan kenangan indah bapak tuane salah masih kelingan bapak tuane salah janji pasti mula karo sampeyan bapak tuane salah sampai kapan kan masih kelingan pegang sing itu patok madu janji nokona selawase timbangan indah niat jasini masih kelingan majikan tua janjinya pasti sampai kapan mama ibu Siti masih kelingan madu janji minten jadi sekarang mama itu mereka tinggal biru lo sekarang ini itu mereka jadi kenangan terang hijab waktu pulang kalau berdiri mantan majikan paling ingat tinggal biru lestari kang gadis saksi salawase bapak pai ibu Siti kula Rai jadi iwis liren ananing siwalan deres ternyata ya bener nih siwalan deres iku kathah wiwitan legen kathah wiwitan lontar kangken sebate ya siwalan kula ya lanjutaken malih rayi ngajine kanggo pengeling-eling kanggo penginget-inget supados keimanane suniki ya tambah mantep tambah tebel maring Gusti Allah dudu sekedar pengetahuan tapi kudu den lakoni kudu den nalami nggih kados mekaten raka ayo sareng-sareng inget-inget tentang bab agama Islam mau yai ku ngandika iku dalil tentang nerangaken wujuding Gusti Allah kang sampun den ucapaken kalian ayat suci Al-Qur'an seniki yen hadis Muslim kalian hadis Bukhari ku ngandikane kados pundi iku hadis Muslim menurut hadis Muslim
Hijab Allah itu cahaya. Seandainya dia menyingkapkan cahayanya, maka semuanya akan hancur lulu lantah. Mulane Gusti Allah dateku den hijab kalian cahaya. Yen dibuka hijab iku alam semesta iku ya lebur lulu lantah. Kados mekaten dadi cahaya iku merupakan hijab Gusti Allah. Iya bener kaya mengkono. Terus hadis menurut riwayat Bukhari, kenalilah Allah di waktu lapang, niscaya Allah akan mengenalimu di waktu sempit. Jadi tugas Isuni mengenali sifatnya, bukan mengenali wujudnya. Kaya mengkonon kita kenali sifatnya, kenali asmane, kenali namane, ya kenali apale atau perbuatan. Kaya mengkonon dadi yen isun mengenali wujud iku ya kudu mengenali sifat, mengenali nama lan mengenali apale. Yen mengenali date ku ya wis beli mungkin. Para nabi bae wis ora mampu yen deleng iku date Gusti Allah. Ya date iku den hijab maring cahaya, maring nure. Yen dibuka hijab ya kabeh alam semesta iku ya ajur lululantah. Kaya mengkono mau. Iki ana wong jaluk lagu rai. Sinten tiang kang jaluk lagu? Iki Mas Nuryadi kirim surat Mas Nuryadi saking desa Sumber Kulon. Wonge kelakuane ku ya duwe profesi sebagai pengrajin gawene wayang. Ya wayang kulit mungkin uga ya wayang golek oleh pengrajin mebeler. Mulane disebut pengrajin karena wonge rajin. Jaluke je kepalang demen kelan lagune ya lele ya dudu lele sembilang patile telu keting dudu patin dudu lele ya dudu ingkang rane diarani sembilang patile telu senenganing pepesan sembilang. Ayo mangga Mas Nuryadi dinikmati sembilang patile telu. Lele lele dodo lele sembilan patile telu wong bagus sapa lali yen wangsul ulane melu. Sembilan patile telu wong ganteng sapa ani yen wangsul ulane melu. Ayeni monggo kembang kencur jailah lampu yang kembali kuning harap balik jati loh sedikit mini
Mamanya Yuda, mamanya Yuda, mamanya Yuda, mamanya Yuda. Ini mama siapa ya? Mama Nabil, mama Nabil, mama Nabil, Tangguma. Baheri, piknik wali, rondol jago, jagoni, langkah mulune. Lagi sini, masa foto, wis gede, pada temene. Siapa sayang? Nok Nindi, Nok Nindi, Nok Nindi. Ireng-ireng, bola Jawa, menisi langkah padane. Nok Nita, kakak demen, senoki cinta, ya wis aja, suwe-suwe. Lelelele, dodone eleng, sembilan pati telu, wong bagus, sabaan, ibu hilang, pulang. Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir, Mang Menir. Tombak kancur, China, lempuyan, lembani kubur, alepan, sakit ngeluh, meneja. Sembilan patile tiga sambung.